Nyate gak nganggur ya apa? Nglamar kerja ngolah ngalih. Persyaratannya padha kabeh. Lek gak berpenampilan menarik, ya usia maksimal 25 tahun. Lah rumangsane wong elek ki ora ya butuh kerja. Ono sing gak butuh penampilan karo umur, tapi luwih gak nalar. Mosok butuh karyawan anyar pengalaman minimal 30 tahun. Gatel. Dino-dino kegiatannya ya mek ngene iki tok. Isuk tangi turu, caring karo ngenteni wong sing butuh tenaga lepas. Lek gak ono sing butuh, awan titik wis ngantuk maneh mapan turu. Masih turu ya ora nglisek, tuas klesak-klesik kepikiran masa depan. Angger buka cendela ndelok njaba, nyawang wong tuwek sing nyelote sepuh, eling lek awak iki durung iso ngekeki apa-apa. Tapi alhamdulillah sik dikeki awak sehat seger waras, wong tuwek masih sepuh ya sik sehat seger waras, iku rezeki paling larang regane. Nek masalah rezeki, gak masalah kerja opo-opo, titik akeh sing penting halal. Iku insyaallah dadi berkah. Ojo lali bersyukur ya lur.